Ayo, ayo, ayo ndang digayang ke rahayu ngrembaka prawitane. Ye ye. Babe Joleno, Pak Juman, Pak Pitumen, Pak Eko, sedulur wonten punduk Situ Makmur, Mas Sakti, Bunda Sudarse, Mas Basang, Mas Dapi, sedaya pamirsa streaming GMC, Mas Mulyadi. Iya, Mas Bambang. Nang endi nggonku goleki pete kaping ketemu. Nadyan nado sabaran mung nuruti Mas Dapi. Iya, iya Mas Dakir. Barang saiki katamu kang Mas lengan ninggalake aku kaya sinendal atiku lo metes nelasi pipiku Pak Tarno yen pancen Iya, iya. ora tresno kaya kandha sing Iya. Ya Pak Gowon digoyang. Aku ora bakal gedeni. Kaya ngene lho lakonku bin ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe kelon disa lawase Mas Deplok Mas Kipli Pak Enza sedaya pemirsa streaming GMC matur sembah nuwun sokongan persani Bapak Suwanti Mama Dewi Kak Meza Mbak Rizka ya Nang endi Iya, nggonku iya, iya. goleki lewat pete Permai kaping FM. ketemu. Pelat api Nadyan nado tak parani Babe Joleno nuruti Yeay. kaping ati. Barang saiki ketemu Masalik lunga ninggal akhir aku kaya sinendal atiku lo tumetes nalasi bibiku yeay. Yen pancen ora tresno kaya kandha sing Iya. aja gawe kelani bakal gedeni. Kaya ngene lho lakonku bin ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe kalo ati salawase Matur nuwun, monggo Pak MC Mas. Ya,
Mas Coklek, Mas Jogobaya. Yo. Rombongan saking Madi, keluarga ageng besar, keluarga besar saking Madi. Sirek mania Mas. Se. Joko. Selamat malam. Telo. Spesial buat Sirek mania ya. Jumeneng goyang. Wido bokso dienggo trambel basa Mas Banteng sak kanca ora apa-apa. La. Ayo lek joget lek. Nangis sak jroning batinku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa? Aku kudu sambat karo sapa? Asuwun rinolan bengi muga-muga Gusti Om Parmin Dek Usuk saking Ngotan. Usuk. bali bisa kumpul kaya keingini Jaranan jaran kori. Jaranan jaran keci ya Majoko tau nono nono tak enteni neng pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Mas Yadi sliramu nek aku mulai kudu mbok terke ditanono. Iya. Ojo lali pamelingku oke mati kenes aku kang setya satuhulek kimen Badi. anteni dek anak nganti sak tresnamu ya Tasih makarya kanca-kanca. sawer-sawer Pak Rahayu Ngrembaka. ya Marak sowan wonten Gedung Gandu Wonotolo. Wonten dalem kadang kinasih Rayi Mas Keswanto sakeluarga. goyang ya joget ya goyang ya joget ya masuk Mas Joko Wong ayu sing tak tresnani. rena wengi Dina wengi mung tak impi-impi. Aku ora bisa lali pas Jogobaya. aduh Mung sliramu pepujaning ati. najan sepisan ketemu nanging gedene rasa tresnaku rena wengi sedih nangis sok apa balimu masa Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku ora bisa nanging atiku kok gawe lara. Mbak Jayawardi Dik Bagito saking Kepondarene. Aja mungin sakinjuk. Neng opo sliramu tega ninggal aku wanita liya lek mantono atiku kayaknya
kados manun kula makasane. Gusti kula ngapura. Nyuwun ngapura. Ya. Rahayu Ngerbaka. Wasek patur. Sedulur wonten Bondian, Pak Anjar, Mas Kentung, Mas Harto, Sugeng Amirsani. Sedaya pamirsa streaming GMC matur sembah nuwun. Masuk dimuji. Oke, Mas Ale. Sing. Iya. Yo Dek Mamat, Mas Takir. Masuk. Nalikane kowe ninggalke aku. Mbrebes milih rasane ana batinku. Pengen mangan rasane kaya Mas Basang, radoyan. Mas Didik. Pengen ngombe Awas. Iya. Oh Mas Alek kembangin jiwa rataku. Ojo gawe bingung rasane pikirku. Godhong dela pisang angon. Mas Parman. Dengan sing tak rasa sajaran ning dondo basastra ye. Tangismu guyumu lane semu. Rina wengi Mas Anas. Rina wengi gawe Gawe. bingung Iya. atiku. Tak lali-lali. Tak lali-lali Bosan. malah saya malelo. Tak edeni. Tak imbangi malah katoning mata. Lili ilo janjane aku ora lilo. Ayo Pak Toro jumeneng. Ngati iki Sing ora bisa. Sok kemis arep nimbali Rahayu Ngerbaka. Saben wayah lingsir wengi mapan taruh bengi semesing gawe kangen atiku. Ayo Pak Toro jumeneng. Sing Bersama sok kemis dipapake ajeng duwe ngerawahaken Rahayu Ngerbaka. Rene golek masase. Ayo Pak Toro sing arep tanggap Rahayu Ngerbaka sok kemis. Ayo rene golek masase. Mas Perwanto. Sengku suwe lawase kowe lunga ora Iya, pamit kowe nama Joko. Aduh dek muji babu Pripun Mas Ale? hati susah Iye. kangen Iya. seliramu ke Pak Joko. Mas Ale katrasnan ora teka rasane. Sing di omah los ora rewel iki. Awak lengkrara bisa turun. Sawayanganmu kerindu atiku. Rino wengi Mas Ale. Rino wanita anti aku tetep nunggu kowe Iya. bali. Maju kene Mas Parmin. Rasa kangen ra bisa mari among sira Pak Dugianto. kang bisa nambani. Mas Dio. Iya. Saya abadi. Mas Danang sing di omah los ora rewel. Apa ndek ingin bengi kok Mas? Ayo Aja sebelang langkah tresnaku iki ora bakal layu. Ora suwe masale kebali bisa somande ana ing sisiku. Dereng wonten cecolo beksa. Pak Dese mandi nggih? Kene.
Ayo Pak Dese. Ayo. Yo Demuji golek mangsa yo. Sinaringen Yo. arang ayo ngrembaka liki. Adik kula nang Mas Melok. Mas Timin rene. Melok Karman. Diva Ojo ning ngisor talang kejeglokan kapo ya. GMC ayo masuk Wong ayu sing tak tresnani. Rena wengi Rino wengi mung tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu Awas. pujan ning ati. Senajan sepisan dadamu nanging gede nerasa tresnaku Rina wani dan senangku harap-harap sok kapan balimu ayo Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebacut tresno Mas Faiz nanging ati uga gawe lara. Sabare lho lek ben. Siap. Suprato. Manut aku penak-penak. Yo. Ning apa sliramu deko ninggal aku tanpa duwe dosa hai tinggalkan ratu-ratu yang gusti kula nyuwun ngapura Lewang Riki Asik Afan Raif Iya ayo Pak Dugianto Masuk Wong ayu Ye, sing ye. tak tresnani. Ya Mas Tio Albino bergoyang Rino wengi Hae tak Iya. impi-impi. Aku ora bisa lali. Ya Mas Perwanto Mong bergoyang sliramu Iya. pujan Iya. hati. Senajan sepi kanda dembu nanging gede narasa tresnaku Rina wengi dan senangku ngarap-arap sok kapan balimu Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebacut tresno Mas Tohir nanging ati ku gawe lara. Kantun jenenganipun Mas Agus Gomblo sekiranya garwa wonten dalam Sugeng Mendalu. Mas Agus Gomblo. Yo. Ning apa sliramu teko Pak Terno ninggal aku tanpa duwe dosa ati kalkan ratu-ratu yang gusti kula nyuwun ngapura Matur suwun to MC. Demuji mudun. Alah alah Nek ora mudun tau penane. Ya jarak
Mbah Toyo. Gak los blas. Pak Toro tak turut jumeneng. Sok kemis ninggali Rayu Rembaka. Wih, Ayo ya, masuk. Spesial Bapak Jogoboyo. Ora mokal. Kowe dadi wanita boyongan Joko bandeng kowe Saben. aja ben bantere saya dek ben perang iki kanggo kuturung rampung masuk Bila pati agang mas Joko Boyo Gabus iki keluarga Kang waseta lape ing ana segara masuk tobat kowe pancen wanita keparat alah boten ora ngerti yen aku lanange jagat iya putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Tosun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe Pakai blok. bebono Jandi sewu Jayawardi diurusi titik gembol Jonggrang panyuwun mutar turuti asik dulur-dulur mentir titik kudu disangoni ya Ting ya tenang tapi kiri duduk asik Terima kasih. makasih Pak Joko Boyo Sedulur pemirsa GMC sugeng ngamirsani. Kok mutungan lho Mas saiki. Masalah kene. Loro jonggrang pancen kowe ayu tenan Ora mokal. ora Kene masalah. pokal yen aku nandang kasmaran Was padakno. Mas patakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi Yeay, wanita iya. boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkung. Perang iki kanggo kuturung rampung. Bela mati kang Mas Prabu Gupalan. Kang waseda labuhing wana segara. Iya iya. Tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen aku lanange jagat Enak lho Mas. Piye to iki putra masalah iki ratu nang pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa lara jonggrang manut tosun pundhut karma Joko Bandung aku duwe bebono Jandi sewu sawengi ala kudu dadi ya jonggrang panyuwunmu tak turuti siap Mas Beling hey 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 Pak Yati sing tukang antum banyu Dari ini lho. carene Nek Mas Batik sing wedok nang kene mesti Rito. iya iya Mas Manto toh? Iya.
saben dina sing tak rasa rina wengi katone netro yen sliramu Mas Agus Pom bener Joko Boyo gabus karo ngopo ke? Mriki. lara tenan hatiku nelongso batinku saben Lek partidul, ngalamun Pak Yono dopeni kuwi. yen kelingan hati kok piloro Pak Yono, kuwi wis beda karo Warsiti iki. wong wis tuwek ceh beling ae to Pak Ya Mas Telo. Mas Gembong dari Nino Di Bapak Estu. Spesial Om Gembong, Dek Karman, Om Ambon. Selamat malam. Dek Agus saking Karangrejo. iya roh ya jadi rodok klinyeng-klinyeng Pak Desa kok iki seminggu tak tinggal lunga ora kerasan hatiku nelongso saben dina sing tak rasa rina wengi katon ning netro Pak Kitek. Mas Surono. Iso ya. lara tenan hatiku Mas Kentung, nalang Dirumahnya Mas sobatku Pak Anjar, saben dina Sinambilih ngalamun Jayawardi Pak Kito. kelingan Om Surono. hati kok piloro Sampeyan nuwun ati kula nang Mas Narto Melok. Heeh. Ya urutane Mas Beling, emangke para Mas Beling, Mas Surono. Iki setunggal profesi karo Mas Beling. Lewong monggo digarap dados. Ayo rasa suwe-suwe. Asik. Boten suwun Mas. Spesial Om Gembong, Dek Karman, dulur lanang saking Kulen Lepen polisine Om Gembong. Mas Ambon. Nggih, bala-bala sedaya mawon. Saking Brangler, Brang Kidul, sedaya. Dadile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong manis pepojanku
beda ati ritan siang dalu ayo adikku Kinerben si barangku nandang rasa tengete sing kalbu tumata sing banyu Lereng yai sekarang kapan bisa ngelelage hatimu asik masak suwenggonku ngenteni lewonge atiku antuk jampi tak gendong kemana-mana jatuh ati sawiji najan abot tak lakoni Mas Tuklek. abot-abot dilakoni ya mbak Iya, ya Mas. nggih monggo mbak sabda panditurati mring sirapu hatya ing sisiku bagi kesinilani tresna iya la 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 ginawa mati oi ya Sepeda malek atur biar Om Gembong. Om Gembong, Dek Karman. Seliramu nara jumeneng neng melok. Mas Dek Gembong Wanto jumeneng ngene. ayo yo Mas Is masuk gagah tenjak panci bangun kumun Mas Is ayo terus sini. lambon ngungun Belik. roti banding ambon ngono ya ngono abot abuh kang mau daya uripe Nyuwun tulung Pak Danang. Melok kon kadek. Nyawer Dek Parmi. Surya Chandra Kartika Daya ya bot bayuku Parmi sing dimantepke kudu dimantepke Mbak Parmi nggih mantepke Mbak Parmi ayo ora apa-apa sing lanang ngombe aku yo ngombe ya ayo dimantepke Say lo ya matur suwun Pak MC Wasai Bu Muji, Bu Parmi. Kene Mas Pur. Syuting ayo. Lintang Asmoro spesial Om Gembong. Om Gembong kalian Mbah Ambon. Siang pantoro ratri Mas Damai. mung eling manising ati setiaku bisa handuweni
marang sang Yasu Laksmi. Boko Mas Abang temper Asik Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Wong tegas antar Bayati Rahayu ngrembaka lo Mas Pur. iya deh. Sound sistemnya apa Mas? Dipa Pangestu. Shootingnya GMJ. Alah lah yo sing nyanyi Mbak Ayu Muji. Mas Pur. Mo goyang dah. Yeah. Siang pantoro ratri mong eling manising ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasu Laksmi. Rasa kangen hangliput lintuk bulan dadi saasi upayane datang balen janji sakaya nanti sakaya Asik, iya. Iya, masuk. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Wong tegas antep nang rasa atimu tresnaku adolah jroning kampu. Iya. Senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal serna. Senadyan nyowong ancet sakaraga Wis tresna ra bisa dipisahno. Yen wis tresna ra bisa dipisahno. iya. Nganggo mic iki sing penak DPD. Sur, darene Sur. Mas Surono. Mas Gebang CS. Ya. Sur. Kanggo Jaya montir ana tala. Jaya Bering. Derek mangabuhi dia. Akhiripun gadah damel Mas Dwi Iswanto. Ning nang gadheke pentret ngono Prapto. kamarem. Prapto Lek Partidul.
nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Bu Masuk Kang Mas. Taunana windanana tak enteni ing pucuking tresna Lesukina. Ada. nangka bebasane Makasih Lesukina. sliramu wae DPD-ne Wanatala ya kuwi Agung. Aja lali pawelingku. Uga manut. Ananggonmu bali. Bisa kumpul nganti seelingmu. Yo, pasukane joget timbang dibarke sore turu sore. Nado joget. Yo, berawat nomor Sukino. Golek hiburan. Oi, Tak apa-apa. oi, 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 nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Inguni jaranan jaranan kecil jaranan kecil ayo Dek Pur goyang Taunana windanana tak enteni ing pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae ojo lali pawelingku Pak RT uga madu janji-janjimu aku kang setya satuhu tak anteni mas piye Bu saweranmu wis bar panen marayoe
tak gagas penting sesuatu berat ora tak anggap penting anak bojo waras jamu namuni nuturi kaya kiai bentoke wae lak mendem landro cerdewe iya iya ojo cekatimu wis tak cukup lelakonku pancen bener kandamu mergo diurus awakku Jatuh cilik Yen wis mari kanca-kancane pamiti sekar wae mentame ditinggalake Selamat tinggal konco kuleren no duka dungano wae mendem kuwe ora kumat Spesial buat Pak Om Gembong. Dek Karman, Mbah Jayawardi saking Ledok. Ora sae cak-icuk. Mumpung jek eneng Om Ambon saking jajaran Polsek Gondang. Ayo, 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 ayo. aku wis kandha cium marake cilaka aku wis matur meseme omongan lantur wis tak aturi yen foto marake lali aja ngunjuk pir kakean dadine kentir ora tak gagas penting sesuatu beras ora tak anggap penting anak bojo waras jamu namuni nuturi kaya kiai bentoke wae lak mendem landro cerdewe ojo cekatimu wis tak cukup lelakonku pancen bener kandamu mergo diurus awakku Om Gembong, duek. Duek di Papang Estu.
sekalian buat Om Bandeng. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Jowo ngayu bebujanku ati susah wong kangen sliramu anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ambung sira sing bisa nambani kowe lunga ora pamit aku Jowo ngayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu ayo Teo aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira sing bisa nambani Pangapunten Mas Sunar. Tak endorse dulu. Spesial Om Ambon.